anu lho mau. Kamu ini contoh? Wes. Oh, terang kok nih. Heeh. Wes. Kat arek anu gedung kat, mini kat. Paling saiki ra oleh 150 paling mundak paling. Lek sing merek Lobby. Apa? Lobby. Senter itu. Heeh. Jaremu ndek loro kene aku sita sileh teh tengok kek. Ya, ya, ya. Mas aku nyeleng sita mes ya. Nak melok pe. Wis tak kok kae kok ngono. Kira siapa seneng omas iki tok elane pemadaman apa. Yo mbak, yo tak celok. Wis. Tahune urung durap uyah. Ya. Ya. Iki babone ndek sapa? Babe. Terus sing kae ndek Kartini? Iya. Kae anake kuwi. Urung njaluk kawin ya? Ya urung. Umur mulan. Lah iya. Ya monggo. Ya, kon bali sapin mbenge didek mbek babone ana ta. Lanang wedok iki mbenge. Lanang. Suring lho iki, mesti lek lanange tepak janan. Woi. Mana lho? Liwat nang kono lho. Gue aku ki jarang ki nggak ada sapi pas bayi lanang ki jarang. Masa? Tak aku lanang. Sing sering wedok. Kae lanang dikatini dhisik ya. Ki lanang ne. Iki tak aku nenane sing tak gitu kepeda pit lanang. Tepak jane. Terus iki lanang ne. Ah, aja. Aja sampean. Aja melok. Lanang-lanang kabeh iki. Ini ning pindho-pindho kabeh. Sing dhisik kae lanang. Ini suntikan gratis ya. Dan nanti brokoi. Bareng nek karo tahlil misan sok ben. Iya ya, ngono ae. Menyisan lek olah-olah. Heeh, iya wis. Menyisan lek utek kok. Tahlile gakne apa? Coto. Ni wis menyisan lek tuku iwak. Menyisan lek utek. Iya. Ruwet-ruwet. Setengah wulan kas ta. Bukan budal. Harus budal, anu teko butuh. Siapa butuh nih? Anak yang budiam. Aku kisuk kisuk gak apa-apa. Belakang, atelita, lekru, ngejar kucing, yang orang kadung tiba engkau jere nih gini. Aku betul perlu waro jual anak yang budiam. Bukan mentah-mentah. Ya sarapan budiam. Tuku belungan pirang kilo. Iyalah. Ndang sarapan, Ris. Ya, tutup nih. Wis ngene ae tanganmu. Alon-alon. Sing mlaku tanganmu. Iya. Geser tak anu, Ris. Aku pinter rek ngono. Ya pinter ta kene ya. Pinter lah kene.
Tes, aku tanya kalau nganu, kecilan tes. Mau di mana yang mainnya cium? Iya. Tes. Nah. Ngono yo meneng ae karo dipangan. Lho. Ya dibalek tenan. Heeh. Eh enak kambil aku emang ngerti di kambil terus rasidah enak di kambil ya santai terus rantai tiwul ini baik kan tak kerawut tak kayak gula ngono kalau kersaningan lagi kambil sing tengi bayam karyono lontes sapi ring enak jurene enak aku mekur nggih sak ide kan aku biasa lontek lantai Dikai mbak, bubuan, gareng olah. Gadit. Ada kereng-kereng kue. Aja woplos misan. Duduk dit, aku ringan bisa buka isi. Gembili. Bolo. Oke. Gembili ya. Bolo. Apa yang gak enak, mbak Yen? Emang ini kayak aku. Serang enak. Kan langka, Pak Ju. Iya. Ada tepuk gak enak, Ju. Iya, Tre. Saya kira anak saya. Mana anak ini apa-apa lek warga langka aja di paten. Enggak urip ya, Tre. Urip. Panas. Semua ki aku nang ape nang pateni yang itu bengkak peteng-peteng. Ya ben mati ora oleh to bayang. Aja aku ngono masak nang anu ya kangge. Yo kangge tenan. Di lung kafe kangge ke didang-dang Mbah Sum nih di turu Masina mau Mbah Sum turu enggak Pak ya bene ya lah bene enggak ya Pak Bacum, HP-mu bacum. Beton. Beton, betum. Iya. Kasina mau nganu. Lihat ini. Urung balik. Tidak belum mangan mau iwai lu. Halo. Oh. Sama belum kan asine iwak ulet gedem. Senenge ceker. Oh, enak lho. Sumpah kupune lek anu. Ceker, Dit. Enak lho. Rundus anu gonggone. Ansapa? Ketok ini ayungan kuwi. Mengkene kok kaya jeblok ngene. Ayo ndek. Aku ora tak sekel. Heeh. Semene nang kadratane dhewe. Heeh. Beres iki. Heeh. Iku kok kaya iki. Ayo ditratakne. Priyane wis. Heeh. Ya tuku saiki dicas. Iki sing ngono teko. Kok kena gawe. Kok
Kok enak lho nek awak ganjarem kabeh blas ganjarem aku. Aku kira gak iso iki, Kak. Ya padha karo aku berarti sama. Lah iki jeglong nek sa kurang iso. Nek wes tok wis tak pal karo. Aku wedok. Dan ku akan. Alah aku tak mesti. Kok enak tadi. Aku tanggir kono. Pak Pak Nu ya sore. Duk sore. Nah, di sekolah di situ. Cuman tidak Pak kan nang dia lagi marah pengen iki kena kredit gitu. Aku tuh gak enak ta kan. Gerak gerak ngene. Hah, cuwi iki lek kuwi. Iki nang ngono kabeh. Oh iya, tak jadi mandi. Apa Karena abang-abangnya kau mati. Iya. Nanti pak. Nambarin tak tukar, Rek. Jangan buat tangan, Rek. Rek, Rek. Ria, ngerti duit dari jualan di Ria. Ria. Yang gorong atus. Bayaran tukar mana yang kamu ijen, Rek. Ya, kuih. Kuih, Biro. Kuih, Biro. Gorong atus. Lagi jeglong nesan kurang rusuh. Aku wedok. Dan ku akan. Malah aku enak tadi. Aku tanggir kono. Sore. Nganu dhisik, sekolah dhisik trek. Iya, blunduk tengah. Paling tadi lah timbaran penggayan kena kena gitu ku nganu kalau nggak sentolop kesing menteri kayak lah melu. Eh lagi mau aku lali lah tenjuk mie mangan. Dibake dhewe. Enak awakmu dhewe. Sak nek mamune cenung-cenung dhewe ya tak batur ta ta. Tapi dhewe lebih akeh sing baturi. Karyono. Teko keri. Aku wis mari nyutuk pinduk. Loh. Kok pede Karyono. Budal nek aku ngene iku gimana ngono. Tibane arep wis ning kono. Kecuk ning jeroane iku gimana. Berarti ngetan buar ning jeroane. Teke ngarepe ngarepe. Awitan jeroane Pak Juni. Ya Basil. Lah lah kuwi lho panjenengan segone kok ngono lho nek dekek sul. Apa nek di nganu? Aduh. Eh ketoke pinter ya, ketok eh tapi tunduk nek tangan. Ketoke pinter tiba-tiba gak pinter arek-arek. Eh rasane sing gedhe. Lah iki jomplang mie ada sego nih nu susu sisu sisu. Sama Sri. Ada mie jomplang. Dadi jomplang sisih. Heeh. Wong wis tak nganu lho mau. Sambungi contoh. Wes. Oh, terang ngono ya. Heeh. Wes wes wes. Anu gedhe kan, mini kan. Paling saiki ra oleh 150 paling mundak paling. Lek sing merek Lobby. Apa? Lobby. Senternya toh? Eh, jaman dia ngorong kayaknya aku sita, silahnya tengok tuh kayak ya mes, aku nyanyi sita mes ya nak melok mes siapa sana ngomah, sita elah anak pemadaman iya mbak, iya mbak celok iya tak kancang disun tes
tahunnya orang belum. Berapa menit iku? Pesen to pira? 5 menit. To pira? Sing pertama 8. 8 menit. Sing loro 4 menit lebih. Entuk loro? Loro. Tapi kabeh wis ngono. Pas. Sapi mburi. Sapi. Sapi mbarang. Heeh. Sapi nek engko bisa ngarepe upload pertama. Iya, gak apa-apa ben di upload di ganti nganu dhewe. Upload to aku ya. Dudono mbek eta. Ya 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 ya. Cantik dah. Cantik dah. Ya ya ya, tenang. Ya ini mendungnya sepau peteng lah. Padahal. Tapi aku bentino mbak mbak. Aku nengi kali. Nengi mbak. Nganu ini sekolahnya munduk nengi. Ngomong iya angel angel omongan ini angel. Duduwe berarti. Sama-sama sih nggak bisa nih. Kurang bagus. Dikasih dua kecil. Mau mesti pelajari ya. Enggak bisa ya. Mm-mm. Agak anu lambat. Ya ya ya. Melayune ndik. Ora, ndekane ndekku ke ya ora kan ndekmu ndekane ke puwait kabeh lo Min. Rasa. Minyak. Kayak betul kayak ya. Kayak aku tak ora lah. Apa ne pedes tak kotak ora lek? Ane pedes mari anu kulup. Lah, lho ora pedes blas lho kulupe. Aku kan wis enek 2 minggu ini. Iya tere lek gak kenyonyok pedes blas yo ngono. Eh, nek kentorane. Eh, nek kentorane rene. Eh. Ayo cepat cepat. Dikin mbete. Oh, ada dikin. Mbete dian. Sino? Sing ngelek kalo. Mangani tutukne sik to. Yuk yuk. Oh iya ben langsung disantap. Kendase gulune nganune ra dibuang. Ngene, Mbok. Ndas. Gunggung isine gulune ra mbok buak. Tak buak iku. Ada orang. Ndase. Ndase. Gulune. Ya to bali licak bareng gak dicak. Sing wangi mangono, Bu. Ele ele ele. Ele sugeng. Lho piye to karepe kuwi ate mbok kapane, Di? Wis. Ele sugeng to. Sendek ini kini lho, neng tembok. Ayo kita neng kancane. Hei, kayak enak banyak juga enak banget. Sing kecil lah. Guru kecil kan teko kali-kali. Bene wis bodhe kayak bendi momong. Bene kayak kono sih, tanah nih kono. Kok gaya muni campur. Hanya ini kau lah. Keberapa sih mau nanti? Ya, ya, boleh pakai, guys. Belum istri. Kembangnya neng pasar. Live lagi guys. Gedung telo keh neng andil. Jamur ya. Kates. Nyapa lek darmu ngombeni banyu panas. Ben anget. Ben kuat. Ben pu jan panas nas iki kok diduamu ni. Aduh. Aku ndek nane kae sing sesek kae. Ngombeni banyu neng termos yan. Nimbun. Iya terelek. Lek banyu es ngono garan luwur kabeh ndek awak. Banyu es. Lek nganu sore toto. Ambil
Sampai masih ada lorong tahun. Apa gak enak kuliah, Lia? Lia enak kuliah paling. Apa? Dia bisa apa? Dia bisa apa? Ngomong apa tuh, Peggy? Dia bisa apa, Cik Tas? Dia apa sopok, iya teman? Piye toh, ngomong apa? Sabun cair. Sabun cair, Jan, ayo, Jan. Jan, sabun cair. Tapi gak benar. Iya. Mari kita tak wis bek sri wae. Kerupuk tok. Iki. Iya. Apa seneng iki? Coba kebunnya melaku-melaku. Lepunya coba kebun. Ganti anak yo. Anak kotim mau anak esok. Lah iya bu. Anak ibas. Loh kotim karo karo bojo sing di. Ini bisa. Mati. Dia kangen para bojo nih. Karo ruai min mak itu. Sampulo iya. Mut, ada apa ni mut? Apa? Boyo ni mesti. Hey, cuma makan kan? Tahan depan tengen masuk. Jelo. Kawan. Bu, cina mut amit lah. Sontra tekek ni apa kui? Pindang. Kayak orang buka lombok lah munjangan. Belas? Mana ni kayak loro aja nih. Iya benar bang utang loro pak. Loro elo.
Pira mau? Seket. Dik mau? Papat. Jong itu cilur papat, kono tekan pira papat yo ngono. Sing kene, sing kene. Ah. Heeh. Tok kurang sego yo kuwi cukup ning kotane. Iya. Wong kurang masak kotane. Kotane kurang kok, Bu. Oh.